Do Mas Manggolo foto rumiyin. Monggo Mbak Yusablah. Si alhamdulillah sik ben liwat sik. J. Nah. Lagi teko kene tok to ki. J. Lha kok ya diteraki tukang son. Tambahno kabel to. Lagi nek kene tok lho. Ayo disambung. Gak enek. Gak enek. Oh alah nggowo kok ya jumpen. Lagi mau teko kene tok lho, kene foto lho Mas. Piye? Padha. Ji alhamdulillah sak menika saged sowan enten mriki nderekipun niku Manguharjo. Oh, Kelurahan Manguharjo. Nggih, alhamdulillah enten daleme Bapak Ibu Darwati. Ibu Darwati. Ibu Darwati. Si alhamdulillah sik ketutupan. Nah, wis medun Mbak, jejer ning sebelah kono ya. Nah, jejer ning kono. Alhamdulillah enten dalem Ibu Darwati. Ibu Darwati. Mantenipun kakung saking Ngendut Pucanganom. Pucanganom ndi? Bonsari. Oh, Bonsari. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sakmenika nderekaken Hania Wedding. Hania Wedding. Saking Dolopo. Dolopo. Mbak Hani iki melune ndi to? Doho Dolopo. Oh, Doho. Doho Dolopo. Tukang fotomu ki lho sebau. Banter men. Nah. 2, 3 bebas semua yuk, bebas. Tukang fotone kok demo. Mangga. Bebas. Se. Heeh. Dah yo. Kok senengane anu apa garing ni telak. J. Mangga. Manggolo karo Dumas rodok maju. Nggih. Rodok maju. Nah. Yo. Ning ngarep Mas Manggolo. mbok dikukuti engko to Lek. J. Rien punika sekedap nyuwun wektalipun. Nah, sik. Iki bau weduh arep blonjo apa to yu? Kurang. Awas le. J. Hanci, alhamdulillah. Iki manggolane loro, putri Domase loro, penyanyi loro, tukang kendang telu. Mbak Sablah. Nggih. Menika alhamdulillah New Arista kasengkuyung penyanyine yo Los Dol. Digodhog ora empuk dipepe ra garing Linda Axelia. Nggih. Jano Linda Axelia. Penyanyi luput suwuk. Lah luput suwuk digodhog ora empuk dipepe ora garing. Gak mampir ngalor cedak Lah dalah. Manggolo sing sebelah lor maju. Ayo sing lor ayo. Sing lor. Ayo Le. Sing mangan bakso kok ora entek to pas aku. J. Nah, kene. Imut-imut. Wis kene. Imut-imut. Siap gerak. Nah. Guya. Jano. Imut-imut pokoknya. Jenengmu sapa? Sik Thomas Haris gentenan. Jenengmu sapa? Urung barne segi jan iki tamu iki pirang ewu to. Nama? Eza. Heh? Eza. Daleme pundi Za? Jalan Cendrawasih Nambangan Lor. Oh, Jalan Cendrawasih Nambangan Lor. Berarti kono no? Iya. Oh iya. Lah kok teko kene? Diutus. Heh? Diutus. Sing ngutus sinten? Bahe. Oh, kene iki nggone mbahmu. Nggih. Nggih, mbah dhewe ya. Ya, mbah dhewe ya panggah bayaran, oke? Oke ta? Oke. Joget sing penak serung bar. Dalah. Mangga. Rodok rono, ndang rono, Mbak. Nah. Joget sing penak tak golekne sangu nggo nggone mbahmu. Oke? Tuh, ayo. Nah, yo. Penak. Arista, Nah, foto laras. Jam 12, Bro. Saison klo, baik klo, saisone. Nah, klo sangune dicepaki klo. Goyang. Goyang. Ayo goyang Eza. Hey. Hop.
Ora lho, kowe iki isin nyapa kok kukur-kukur sing blakon kok kukur. Piye? Iso joget. Sak isomu penting bayaran ya. Isin. Isin. Karo sapa? Akeh wong. Akeh wong. Lah nek kowe isin karo akeh wong tamune takon mulih, kae takon bar, piye? Piye? Jajan sing penak ya. Nah, yo. Kelingan manis esemis atau kelingan ramah gemoyone tresno lan kasih sayangi karep atiku bakal dadi jodone ayo sa hop sangune sik tongku sik. Mau sangune urung mbah niki sangune pun siap. Napa? Mengke ya lali karo putune dhewe. Nah, nek sing di omah mengke berarti besane saiki. Nah, besane siap to? Sangune siap nek besane. Pripun? Mboten siap. Tamu saka nggone Pucang Anom sing ndi? Ngendut. Teko ngendut sing ndi? Oh kae. Oke. Nah. Alhamdulillah ki kabel mung kok kene iki lho. Jenengan mriki ya, Mbak. Jenengan mriki kabel mung kok kene tok. Oh, sik petung 50 apa pira? Monggo Pitung ngendut karo Pucang karo. Anom ayo. Nah, monggo mriki, Mbak. Sida ngewehne ora kok suwi men. Sik digoleki ketikane. Oh alah, Sik urung. digoleki. Sik. Ayo. Nah. Nggih, nah iki lho. Nah, ngendut Pucang Anom. Nah, iki lho. Ayo ngendut. Pira kuwi? Oh ya. Alhamdulillah saka nggone besan 50.000 sing di omah Buk ra ngewehi apa-apa. Napa, Mbah? Wong kok arep putune ya lali no. Lah, 50.000 ya. 50.000 ya. Manggala sitoke maju. Nah, ki ora barbar to prasaku. Joget sing penak 50.000. Rasa mengharapkan lebih ya enek iki, oke? Iki yang ngemis. Sapa? Oke, nggih. Tambahi Alhamdulillah Pucang Anom ditambahi. ngendut Nggih, malih, yo, yo. alhamdulillah 50.000 gelange gaun kuwi. Jos. Jos Bu. Saka besan 100.000. Nggih. Paring asma Bu sinten? Bu? Rohyani nggih, berkah nggih Bu nggih. Nika wae Bu sinten? Bu? Sulis, nggih tambahin neh Bu Sulis. Nah, tambahi Bu Sulis. Tambahi Bu Sulis. Tambahin neh ora iki. Ngendut to. Wis loro. Lah grup kene kok ora ngewehi blas. Lah dalah. Renek iki kene iki. Iki ya Pucang Anom. Napa? Manguharjo. Oh niki Mangunarjo. Mangunarjo ki sugih-sugih lho padahal. 100.000 joget bareng bayaran. Ya. Sayangi wis Duwe bojo. Ananging aku. Rodok rene. Aku ngebaco tresno. Nelongso rasane ngati. Yen aku ra kelakon melu. Bokonge dobah nih. Ayo le. Bokonge bar ki munyer ya. Bokonge munyer. Yo yo. Jambu alas kulite ijo sing Terus, Komisar. bojo. Ayo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Yo yo. Tanam. Janji muni yok penyanyi niki piye to? Tidak. Ayo Hop, Linda. hop, hop, hop. Hop, Hop. hop. Oh, lah penyanyi loro kok domblong ae. Lek tak Linda. kira dirimu biasanya kan yo nyanyi to. Mau jeb-jeban kurang nyanyi. Lah dalah wes. Kok nek tak nyanyeni, oh nyanyi-nyanyi, aku ki yo pengen nyanyi ngono lho. Oh, biasane ngono to biasane. Iya. Oh, alah. Tumon, Bare tumon aku, we. aku diamuk ning mburi. Oh, diamuk ning mburi. Iya. Tumon Aku we. ki lho pengen nyanyi, kok Oh, pengen nyanyi ngono. ae. Bayarannya kok gak genep to, Lin? Linda. Pagel. 100.000 tak wehne, oke? Oke? Oke, Siap? siap. Siap?
Siap. Siap, ngadep ini. Nah, ngadepi rono. Yo. Ngadepi rono. Tak wehne 100.000 syaratnya ngambung aku saoke-oke. Nah. Karo joget ngambung aku saoke-oke lagi tak bayari 100. Paling oke ya kuwi sing bayaran, gak usah didum. Rodok maju. Rodok maju. Lah kok lulu ki nyapo? Piye? Piye gelem 100 ora? Gelem. Gelem to, lah ya syaratnya kuwi siap to? Siap. Siap? Siap, ngadep rene. Karo joget lo ya, karo joget. Nah. Ayo Lin. Sumpah ngebati. Yo. Karo joget ngabung saoke-oke. Tambahi 50.000, 150. Yo. Ayo kene. Bareng wong loro. Sapa sing gelem ya kuwi sing bayaran. Ayo. Siji. Loro. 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 Yo. Loro. Sing suwi le, ayo le. Hop. Kowe gelem apa ora? Gelem. Gelem. Gelem to, kowe ya gelem to? Lah ya tak hitungi ping 3 bareng wong loro saoke-oke, paling oke ya kuwi sing bayaran. Yo. Ayo Lin. He. Sumpah wesan. Ndang. Ayo le. Ayo le. Ayo. Ayo le. 150 Iki lho 1. Nek gak gelem tak pek dhewe. Ayo. Ayo yo. Selak kesel ki. Sebulas nduk manis Ambung. rasane. Ayo. Najan belas tak enteni randane. Hop. Tak contoni engko praktekno. Ayo dicontoni sih. Tak contoni sik ya. Sik. Liwat neh. Sik minggir tanah dalane sitok. Ayo Lin. Jambu alas nduk manis rasane. Oh, Najan belas tak enteni randane. lah ngono lho carane, oke? Heeh. Ya. Wis Oke. dicontoni. Wis roh. Roh, rada maju. Ya. Be. Ngono kuwi lho, Pak, mbok ngerti apa ora mau? Ya, ayo. Bareng wong loro. Kelingan manis seseme. Ayo, selak beduk. Kelingan. Ya. Nah, terus. Terus. Kasih. Terus. Kasih Terus. sayang. Terus. Hop. Jos. Lah kowe kok emoh? Ya boleh. Berarti gak bayaran ya? Ya. Ya, klo, 100.000. Ya, klo. Nah. Sik 50 gelem apa ora? Enggak. Gelem. Gelem berarti ganti sisih kene. Nah, ayo. 50. Kayak mau ngamplok tante. Ngamplok tante. Ayo ngamplok. Nah, kene ngamplok. Sirahe gak sah miring, ngambung pisan tok tapi ditetepne, aja diculne. Oke? Lho lah piye? Kayak mau. Enggak. Lho lah piye? Lho kowe Piye kuwi, Bang? piye? Nyapa? Anak lipstik. Enak apa? Lipstik. Makanya kowe ngambung aku. Ayo, ini ya. Siji, loro pisan tok pisan ya siji, loro, telu. Nah, wong yo gelem ae kok. Bayaran dhisik. Ora ndek. Ya, 50.000. Wis. Matur suwun. Matur suwun. Golek tambah apa ora? Boten. Mboten. Boten. Gak nek ditambahi ya gelem. Manut. Manut. Wis. Sik. Wis, nah apa wis? Sing wedok maju. Yo golekne Nah. Sing wedok maju joget Sik. ya. Nggih. Mau. Enggak mau. Joget sediluk ya. Mau. Joget ya. Ya, dilanjut jam 12 diluke. Sayange wis duwe bojo. Joget. Nanging aku Ayo.
aku kebangsaan tresno. Goyang. Nelongso rasane ngati. Yen aku ra kelakon melu duweni. Goyang yuk. Hup. Wis. Nah, Wis. Ya masuk. masuk. Ya. Nah, wis. Ora lho, wong loro kok bahas perkara lipen nek nyapa kok kowe iki. Kurang apa piye? Alhamdulillah, Rabbil Alamin Mas Haris nih kita tugas Mbak Yu. telepon rampung, matur Nggih. sembah nuwun. Aja sembah nuwun Pak Yusablah.